Kinopati Bandarpati kasingyan dawuh Kanjeng. Sadurunge aku dawuh marang Paman Bandarpati, pangestuku ditamani Paman. Duh Kanjeng, sedaya menika sampun kula tampa. Handadosaken bingahipun manah. Ningkang abdi mboten suping ngaturaken sembah puji. Dak tombo gawe senenge atiku, sisan gawe granti sing aku sing jumeneng bupati kaya kepiye Paman Patih. Duh Kanjeng sesembahan. Perkawis kawontenan ing Kabupaten Granti. Sak sampunipun jumenengan panjenengan dados bupati wonten ing Granti. Ngantos ing dinten sapunika sampun tentrem ayem gemah ripah loh jinawi Kertorarjo. Lan sedaya kawula dalem ingkang boten nderek pisuhan agung saklebetipun ing pendapi ing Kabupaten Granti. Namun adong dawuh pangandika dalem Paman Patih Bandarpati nek perkara tentrem lan orane negara ing Granti, nek aku nyawang wis ora ana sing kecicir babar pisan, ora ana sing tumbangso, kabeh kaula padha nyendikani apa sing dadi pangandikaku te. Menika leres. Nanging paribasane aku lungguh ora jenak. Mangan ora enak. Nek bengi aku ora bisa turu. Sakwise mikirake lakon sing dumadi ana ing Kabupaten Granti. Telung dina sing wis lakon Paman Patih. Aku maneges marang panguwasaning Gusti. Jroning aku semedi tuk pituduh kaya dening bapakku Haryo Subandar. Kecemplung jurang ing jero banget. Ing kono Bapak Haryo Subandar njaluk tulung karo aku. Paman Patih, njur werdine sing kaya kepiye? Sadurunge aku jumeneng bupati ing Granti, Paman Patih Bandarpati sing dadi patih Bapak Haryo Subandar. Perkara patine Bapak Haryo Subandar tenane kepiye Paman Patih? Duh Kanjeng sesembahan. Mbok menawi panjenengan ngucik bab perkawis sedanipun Rama dalem Ki Haryo Subandar. Sak ngertos kula pejahipun Rama dalem Ki Haryo Subandar. Menika dereng titiwantinipun kapundhut dening Gusti Kanglar Jagat menika dereng. Terus Lan boten gerah lan boten lara. lah kok bisa mati Bapakku Haryo Subandar? Pejahipun Rama dalem menika dipun krenah pawongan ing Mojopahit. Nek ngono bapakku sing mateni wong Mojopahit. Weluh. Paman Patih Bandarpati. Nek ngono aku ora ana gunane deku leset ana ngisore Brawijaya Bromatunjung, ratu ing Mojopahit. Mula sangka kuwi seksena lan kabeh prajurit ing Granti. Nek ari kalenggan saiki Mojopahit cek men Mojopahit, Granti cek men Granti, aku mbalelote. Mbalelo ing Mojopahit. Kepiye? Mbok menawi panjenengan menika mbalelo ing Praja Mojopahit kula sampun pas lan sampun jumbuh. Amargi menapa panjenengan dipun lairake wujud satriya kedahipun saged mendem jero mikul dhuwur asmane tiyang sepuh. Cocok. Aku dilarke jalu to lanang kudu bisa balas budi, ana tetembune wong nyilih baleke wong utang nyaur. Menika leres. Ning dina iki bapak mati saka wong Mojopahit. Dina iki wong Mojopahit kupat tumbas kelor. Menika leres sanget. Kula sanga kuwi teh dina iki pisan bubarake jaga-jaga ana ing tepis piring Kabupaten Granti. Oh kados kan. Nyuwun tambahi pangestu. Irit padha proses cukupe.
wonten ing Kabupaten Granat. Kadherekaken sedaya para prajurit. Yektosipun wonten wigatos menapa. Bandarpati, nganti aku ngancakake sukuku ana ing Kabupaten Granat. Wong aku lagi wae nampa dawuh marang ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya kang supaya aku ketemu kelawan Ratu Sesembahan Bandar Subali. Gusti Patih Maudha. Panjenengan nampi dawuh ngersanipun Sinuwun Prabu Brawijaya Bromatunjung wonten ing Majapahit kang supados sapinangkih dhateng Kanjeng Adipati Bandar Subalingan. Pancen bener sing mbok kandhake. Lajeng wonten wigatos menapa. Bandarpati, wigatiku. Aku bakal sabet jagong kelawan Bandar Subali. Kepengin nancehake. Kene apa Bandar Subali wis telung pisoanan ora gelem ngadhep Ngarspita asal glondong waktu ana ing Kraton Majapahit. Gusti Patih Maudha. Sampunipun panjenengan ngendikaaken ingkang kados ngati. Nggih, kula badhe walaka dhateng panjenengan. Amargi menapa? Sakrehne Kanjeng Adipati Bandar Subali mboten kersa sowan wonten ing Majapahit. Sedaya menika sampun dipun sengaja. Amargi ing dinten sakmenika Kanjeng Adipati Bandar Subali balela ing Majapahit. Balela ana ing Kraton Majapahit. Yen to Bandar Subali wis wani balela saka ing Kraton Majapahit. Njur apa perkarane? Gusti Patih Maudha. Perkawisipun amargi Kanjeng Adipati Bandar Subali menika ngemuti lelampahan ingkang sampun kapangker. Perkawis Rama Dalem nggih menika Haryo Subandar nalika semanten pejahipun kaprenah dening wong-wong Majapahit. Perkara kuwi nek ngono Bandar Subali nunggak semi kelawan wong tuane. Balelaning Bandar Subali ora nrimakake alam semono peperangan ganti parandene Majapahit. Menika leres Haryo Subandar gugur ana sajroning peperangan. menuju Bandarpati, kados pun yen to Bandar Subali balela apa kabeh mau ora mbok elingake? Yen to ana tetembungan balela, baleni barang kang ala. Yen to balela kuwi nuwuhake peperangan sing gedhe pepuntone, akeh pangorbanan ana ing Majapahit parandene Kabupaten Granat. Gusti Patih Maudha. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng sesembahan kula nggih Haryo Bandar Subalingan. Nanging sedaya menika boten dipun gega babar pisan. Kamangka amargi kula menika ngrumangsani gesang kula wonten ing Granti kapeksa, kula menika sabela dhateng sesembahan kula ngati. Iya Bandar. Nek kaya ngono, yen to sliramu ora bisa ngelingake kelawan Bandar Subali, kapeksa aku bakal njaluk dalan sethithik, aku tak munggah ana ing pendopo Granti ngelingake kelawan Bandar Subali. Gusti Patih Maudha. Aku go wis kepasan kurdulan wasis. Kok sapa wae? Apa maneh bawongan saka Majapahit. Bakal metu ing Granti. Mari kudune tak balekake. Arep kok balik aku. Nek aku metu meksa karo kuwi, Aku sing nyah. oh,
njaga ketentremaning ana ing Majapahit. Ning sawetara iki ana sanjabaning Majapahit kok sepi mampring tanpa ana. Yo. Kepiye wae kabeh mau aku netepi gawe wis ora dadi boyo pangopo sing baku bacutke anggone mlayu ayo panjenengan Kakang Mawagara Senopati yen kawas boten kados adat lupianipun Kakang Mawagara sejatosipun wonten perkawis menapa panjenengan ngirit saperanganing prajurit Kakang Arya Jejetan nampi Kakang sliramu jejering senopati ana ing Kraton Majapahit kapara nanging gene apa yen to ana ing Majapahit lagi ana perang sing gedhe dur sliramu ora ngerti Majapahit wonten peperangan ageng pancen Kakang Arya Jejetan lajeng peperangan ageng menika saka tumindak lan pakartinipun sinten Pak Kakang Mawagara Arya Jejetan nggih nek sliramu kepengin ngerti peperangan gedhe antaraning Majapahit kelawan ana ing Kabupaten Granthi mung perkaraning Bandar Subali wektu dina saiki balela saka ing Majapahit Granthi balela Majapahit Granthi wantun pranatan wonten ing Majapahit menika rak wonten jalar lan perkawisipun Kakang Mawagara. Pancen bener Arya peperangan dumadi mung perkaraning Bandar Subali mbalela ana ing Majapahit mung dheweke nunggak semi kelawan wong tuane yen to Bandar Subali ran nrimakake patining Arya Subantari kala semono mati ana sak tengahe peperang. Menapa Kakang Arya Purmada menika mboten ngimutaken lan mboten ngelingaken dumateng Bupati Granthi Bandar Subali Kakang. Wis makapik-kapik. Anggonku ngelingake lawan Bandar Subali. Ning dheweke ora buku apa sing dadi aturku ndadekake peperangan sing gedhe. Malah ndadosaken pasulayan antaraning Majapahit kali Granthi Kakang. Pancen bener. Lajeng prajurit wonten ing Majapahit dos pundi Kakang? Maning prajurit sing tak pandegani ora kuwo tanding, ateges kalah Majapahit. Nggih, yen kados mekaten sampun cetha gamblang trawela. Panjenengan kula aturipun dur wonten ing Kasutan Majapahit
kula ingkang nungkul lampahipun Bupati Ngranti. Cetan. Nek sesantimu kaya ngene katetepan mone Majapahit sapu tetep pasrahke kawan. Yen ora kleru Bandar Pati-Patih ana ing Kabupaten Ngranti. Pancen kabeh mau bener kandang. Bandar Pati, apa bener kabar sing tak tampa ana ing Kabupaten Ngranti? Iki wis wani pranatan ana ing Majapahit. Ora dak silai pancen kabeh mau bener. Bandar Pati, yen wis cetha welo. Kabupaten Ngranti wis wani pranatan ana ing Majapahit. Urung tan urunge aku sing dadi pepalang. Oh, nek ngono wis cetlang gambar. Nek ora gelem sumingke, bakal sikirane papan. Rayu mulon jong mimis guri singkok waski ono kejadian apa Ngranti? Dokan ing dinten sakmenika ing Kabupaten Ngranti karawan tamu saking Majapahit nggih menika Gusti Patih Maudoro. Paman Maudoro teka ning Ngranti. Nggih, Jur perlune apa? lihat lan sumedyanipun kepengin sanget sapinangke dhateng panjenengan. Terus Badhe miteran anggen panjenengan boten malah sebo wonten ing Majapahit. mesine Paman Patih Bandar Pati bloko suto blak kotang terus terang. Nika leres kula bloko kemawon. Kanjeng Adipati Bandar Subali boten sowan ing Majapahit niat bali lho. Der Ning sedaya menika Gusti Patih Maudoro boten gego babar pisan atur kula. Kepengin sanget lumebet wonten ing Pendhapi Agung ing Kabupaten Ngranti. Kula saha ngantos ndadosaken peperangan. malah padha perang. Nunji Sak banjure peperangan kepiye? Maudoro lumayu. Kendang. Nunji Rayo wis trem to negara ing Ngranti. pangapunten. Lho, Sak munduripun Gusti Patih Maudoro wonten senopati ing Majapahit nggih menika Haryo Jejetan. Haryo Jejetan. Nunji lajeng kekajenganipun nggih sami kepengin nyowakaken dhateng panjenengan. Lah tanggung jawabmu kepiye? Saged boten saged Haryo Jejetan bali wonten ing Majapahit. Bener. Boten kersa ugi dados perang. Ning sedaya kawula dalem lan prajurit ing Kabupaten Ngranti boten kuwawa tanding. Kowe kalah. Apa ceh teruske bujung marang kowe? Menika leres. Minggir tak depane. Bandar Subali, Haryo Jejetan. apa pancen bener wiwit dina iki Bandar Subali wis barelo ana ing Kabupaten Ngranti? Ora tedhe ngaling-aling. Perkara mbalilaku tumrap negara Majapahit. Bandar Subali, Apa? Majapahit iki negara hukum. Ngranti iki andahan ana ing Majapahit. Nek andahane suwani pranatan ana ing Majapahit, urung tan urunge Bandar Subali bakal nampa pidana. Kabeh wis ndak niati, wis ndak kajati
Nek dina iki aku pengen wani panguasane Bromatunjung. Kowe kepengin wani karo Mojopahit. Yo, Bandar Subali ora ngarep bisa kowe ngalahake karo Mojopahit. Waton Haryo Jestani sing meger wong. Nek ngono kowe nandang karo Bandar Subali ora sedengan. Joget tak kendali jejetan. Perang kok kalah. Wong bermain bentang. Gawe pesanggrahan ganti teh. Obat wis manis. Dening suwaning Kakang Maudoro ingkang marak ngopyanto. Namung kasihan kula Kanjeng. Dalah temenggung Haryo Jejetan lan inggih kula sira ndak keparengake lungguh Kang Prayoga. Panjenengan ingsun kepengin banget murba kelawan Kakang Maudoro ing lagi bae ngopyanto. Kang satenges akan dawuh. Marang sira Kakang Regyanapati Maudu Namung sabda dawuh tinimbalan kula siru. Dika marak mangayun wonten ing Pendopo Agung Kraton Mojopahit. Panjenengan ingsun kepengin sangat mitra. Ing sekawit Kakang Maudoro ingsun utus supados lumarat menyang ing Kabupaten Granti. Nyetitikaken Yai Bupati Granti Bandar Subali. Anggenipun boten ngaras pita dhateng ing Mojopahit. Satemenipun wonten bot karepotan menapa Kakang Maudoro? Sinuwun Prabu. Dereng sawetawis dangu kula sampun ngancikaken wonten ing Kabupaten Granti. Sapinanggih kelawan Bupati Bandar Subali. Sinuwun terang terwaca boten suwanipun Bandar Subali sedaya menika sampun dipun sengaja kento piyambakipun niat balela sinuwun. Balela wonten ing prajan ingsun Mojopahit Kakang. Kakang Moh Kasihan kula sinuwun. rumaos sanggrong penggalih ingsun sareng midhangetaken dhateng aturipun Kakang Maudoro. Menawi toh Yayi Bupati Granti Bandar Subali anggenipun boten netepi
dhateng jejiban sowan wonten ing Majapahit sampun katemu menika niat balil lah Kakang mestinipun wonten sebab lan musababipun menawi toh Bandar Subali wantun balela dhateng ing kraton Majapahit. Sinuwun jebul tumindakipun Bandar Subali boten wonten bedanipun kalian Haryo Subandar Rikala Semanten. Bilih Bandar Subali nunggak semi kelawan Sudarmananipun. Yen to piyambakipun balela wonten ing Majapahit, piyambakipun namung pudi tuwuh perkawis sedanipun Haryo Subandar Rikala Semanten ingkang gugur wonten satengahipun Karang. Ngudi tuwuh dhateng tiyang sepuh ingkang sampun gugur wonten ing madyanipun peperangan Menika leres menapa sedaya kula sampun dipun penggalih menawi to Haryo Subandar Alam Semanten ngantos gugur wonten ing madyanipun peperangan kabeto piyambakipun wantun dhateng pangusa praja wonten ing kraton Majapahit. Sinuwun sedaya menika sampun kula imutaken maka kaping anggen kula imutaken nanging Bandar Subali mboten nggo sedaya atur kula ning piyambakipun malah sansaya ndodra Sansaya pepuntonipun yen to ganti parandening Kraton Majapahit sami peperangan nanging pangapundhang nggih kathahipun bebanten wonten ing Majapahit kapeksa kula prajurit ingkang kula pandhegani kula unduraken sih meningaken mundur saking peperangan Kakang. Semanten lungguripun Kakang Maudara kepanggih dumateng kula sedaya kala wau kula dipun samburi purba lan wasesa nanging Kanjeng Sinuwun kula lumarap wonten ing Kabupaten Granti ning imanipun sami mundur ateges kula nggih kawon Kang Uga kowe kalah Haryo Cicit apa negara ing Majapahit kena pacoban sangka ngersaning Gusti Kang Gelajah. Negara Majapahit kudu ana ae lelakon sing kaya tiba kosok balik. Kalebu panjenenganing Kakang Maudara minangka gegeduking wong Majapahit. Mungsuh kawan Bandar Subali kalindih ing yudha menapa anggene ingsun nyepeng dhateng rodanipun pemerintahan kandhet sakmat amargi kula mirsani dhateng rusaipun para kawula Majapahit ingkang dereng ngertos dodok selehipun perkawis sami nderek ambyak awur-awur amargi sabela dhateng bumi kelairanipun negari Majapahit. Panjenengan ingsun saged tutut dhateng gari Sumpal. Nak Kakang Maudara anggenipun tanding yudha mengsah Bupati Granti kawon. Menika namung kangge sasaping samundana. Tegesipun Maudara sampun pidak jempol kalian Bupati Granti Bandar Subali. Majapahit yen to kula ngadhekaken jiwaraga kula wonten ing Majapahit tulus lairing batin nanging kenging menapa panjenengan dakwa dumateng kula ingkang kados sinuwun
Sagugutipun kulang kaling ibring jawet pinarasa Treputasi. Kula mboten gadhahi milik palenggan wonten ing Kraton Majapahit. Menapa sebabipun ngantos panjenenganipun ngendika ingkang kados ngeten? Emut lelampan dateng ing Majapahit 20 tahun alaminipun. Kakang Maudara naute sumpah sarta prasapa dhateng ngersani. Sauger panjenenganipun tasih ngasta dhateng rodanipun peperintahan wonten ing Majapahit. Menawi to panjenenganipun ngantos kelampahan gugur wonten sak nduwuripun galeng, panjenengan sumpah panjenengan trima mati sak ngisoripun galeng. Nanging pepuntonipun menapa? Pepuntonipun menapa, Kakang? Sinuwun Prabu. Ketingal saking ngendikanipun panjenengan dalem. Panjenengan boten bega kalih tumindak kula. Anggen kula tresna wonten Majapahit kula saen batin sinuwun. Menawi anggen kula ngabdikaken jaraga kula wonten Majapahit. Dereng cekap semanten, monggo. Monggo. Pun tigas jangka kula mawon kula atur kula tresnanipun sinuwun Prabu. Jakalipun manusia. Menawi to panjenengan dodo sarta tega kalamun panjenengan sedo dhateng astana. Nanging wonten pangandikan ingkang pungkasan Kakang Maudara menawi panjenengan tasih remen ngesuwi tiyang saking kraton Majapahit dening saking murtatipun Bupati Nganti Bandar Sukan ingsun badhe pangandikan tentremipun negari ing Majapahit kula borongaken kaliyan Kakang Maudara. Kakang mau Kakang. Arya Cicitang melawan wonten ing Majapahit kados Kakang mau. Aku njaluk kanthi banget. Katentreman kula ing Majapahit sautuhe tak pasrahke Kawasira. Wektu dina saiki aku bakal njaluk pamit. Aku bakal didaya ameh Majapahit bisa tentrem kaya dene kuwi. Kakang kados wis Yen kaya ngono wiswana lek tak bubarak. Aku njaluk pamit. Aku bakal ninggalake oleh Mas.
alas plasan. Oh, Simbo, aku kali, aku jaluk mangan mo.
iki, Mbok? Iki rumangsa lesu, rumangsa ngerak to, Le. Ora maido karo kowe. Entuk iki rumangsa lesu, aku bakal ngewehi mangan karo kowe kok, Le. Apa sih, Mbok, iki mau wis olah-olah kanggo aku, Mbok? Ya wis to, aku ki ngerti entuk iki mesti wae bakal tumuli bali nang omah kene. Aku mesti wae ki masake karo kowe. Dadi si Mbok ora lali apa sing dadi kelangen aku lho, Mbok? Aku wis eling kok le opo kang dadi klangenanmu. Mesti wae ki bakal tak cawisi. Lah ning ngendi, Mbok? Nggonmu nyawisi dina iki. Lah nek kowe ki takon kaya ngono le, mesti wae ki yo ning mburi kono ning pawon sisetan. Oh, dadi ora, Mbok. Leh yo, Mbok, yo. Ya ora to isih tetep ning kono kae to le. Yo tak golekane sawetara enteni kene yo, Mbok. Yo tak teni golek ana dhewe yo le yo. Nek kok mesake banget karo anakku. Dhewe iki wis pirang-pirang dina ki ora mangan sego. Wis senajan to dhewe iki bali ning omah kene, aku bakal nyawisi karo dheweke sego potile bayi. Le Joko Mercu. Wis ngerti apa durung to le mangane ki mau. Kowe selesu le, mengko nek selesu, mengko tak dadi meneh yo le iki rasa kuwatir. Apa? Anak iki ketelan banyune wis sisih kono kae lho le sisetan ning gedhong kae lho ya. Iya wis tetep ning kono ora taleh kok le. Iya golek ana. Joko Mercu. Wis ngerti apa durung to le banyune? Aku isih lesu, Mbok. Engko tak dangke meneh rasa kuwatir. Si Mbok, Apa? aku tak takon karo kowe, Kowe Mbok. arep takon aku apa to, Le? Nggon olah-olah iku mau sakwise tak pangan rasane kok beda, Mbok. Lah kok beda ki ngopo to? Lah biyen-biyen iki simbone olah-olah ki ya kaya ngono kuwi kok ya. Ora kok, Mbok, wis beda adoh. Mbok menawa wae kowe iki suwe ra mangan pakanane simbok, dadi kowe iki ngrasake beda. Ora, aku kok iso ngrasake panganan sing tak pangan biyen karo iki mau, Mbok. Lah rasane piye, Le? Luwih enak apa luwih ora enak? Kon olah-olah iki mang rasane enak. Lagi sauripku aku mangan kaya iki mau, Mbok. Simbok, Apa Joko Mercu? satenane daging sing tak pangan iku mau daging apa, Mbok? Lah ke mau daging mbak pitik lho, Le. Simbok, kowe aja goro karo aku. Aku bisa ngrasake daging pitik, Mbok. Lah aku kok ora goroh karo kowe ngono ki ora lho, Le. Lah nek kasunyata entuk ki mau jangan iwak pitik oleh tuku mau lho, Le. So. Oh, iki ana meneh banyu semanggon sakjroning centok. Tak ombe rasane seger, wujude abang. Jane iki banyu apa, Mbok? Lah nek iki takon simbok sing kaya ngono, banyu ki mau tak wenehi teh lho, Le. Dadine rupane abang kaya Goro karo aku, Mbok. Ora usah ngapusi karo aku. aku ora ngapusi karo kowe ngono ki ora lho, Le. Ning ki tenan lho ya wae mau tak wenehi teh oleh nggodhog banyu, mengko kari ngenehi gula, kari ngenehi es. Oh, Simbok. Apa? Ayo, pendal kondo karo aku, Mbok. Daging iku mau juting daging apa? Banyu sing rupane abang iku mau banyu apa, Mbok? Lah nek aku ora nduduhke karo kowe, Kok kebangetan temen kowe ra nduduhke karo aku, Mbok? wis nek karepmu kaya ngono, kang supaya ki simbok bloko karo kowe yo, Le. Lah iki mau rak ya aku lagi wae tuku iwak pitik to. Iki
mangan daginge manungsa. Ora jamakmu prentok iki mangan daginge menungsa lho, Le. Ora makananmu lho, Le Joko Merdu. Ombeku agate manungsa kok. Simba wong baku sing tak tresnani. Aku